menika ingkang mangku adi-adi kula para Pandhawa. Dados sampun samestinipun menawi kadang-kadang kula Pandhawa ditumut ngraosaken kanikmatan kados para kadang Kurawa. Wah, nek yo kebangetan lek Muyubrata. Ana panganan kok nganti kaya gunung kaya ngono kuwi. Wah, kabeh tok suguhke. Nuwun sewu nggih. Kok iki to sampun anggenipun rembagan. Sapunika monggo. Monggo. Raden Wijayakanta, Raden Bratasena, Raden Permadi monggo. Wah, Permadi barep nadyan iki disuguh panganan sing mangku menung kaya mangkene. Nanging aja nganti padha lena ing kaprahitan. Awit rasaku ora kepenak. Sing padha aspada. Sampun to, pun monggo samudipun rahapi Kurawa kabeh wae. Yo, nek do mangan-mangan ngopi bareng. Udut bareng karo para Pandhawa monggo. Monggo sedaya kemawon dipun rahapi. Monggo, monggo Raden. Ger Kuruncana ayo. Nek dadi tindake Ger Kuruncana. Sepi kaya ngene, cetha yen para Pandhawa wis padha turu kepati. Dasare aku ya wis antuk sasmita saka Kyai Pati Sembuniya. Tak tindakne ngobong bali kala-kalake Pandhawa ing kene marganing pati. Okay.